Salah Tompo Panglimbang 5 menit dina Selasa Kliwon tanggal 17 Februari tahun 2026 kapethik saka Injil Markus bab 8 ayat 14 tekan ayat 21. Salah tompo utawa miskomunikasi mujudake prakara lumrah jroning urip padinan. Iki dumadi jalaran manungsa siji kalawan sijine ora ana sing padha mligine ing prakara karep, ngelmu lan panemu. Saderma conto, rikala sawijining sedulur sebut wae jenenge Mastri kacilakan abot marga tiba ing jeding. Dheweke kepiye njaluk tulung sedulur liya ing komunitas kanthi pangwuh, "Halo, halo, halo." Marga tembung halo lumrah kapigunakake dening wong kang nampa tilpun. Sedulur-sedulur liya sak komunitas sing krungu nganggep menawa Mastri lagi tilpun-tilpunan ning kamar mandi utawa jeding. Bareng dheweke ngganti tembung halo nganggo tembung tulung. Tulung, tulung sinambi nuthuk-nuthukake cibuk. Sedulur liyane lagi mangerti menawa Mastri butuh pitulungan. Santo Markus sing waosan dina iki nyritakake Gusti Yesus kang sengkel ing galih amarga para murid salah tampa. Kacaritakake ing sawijining dina para murid lali nyawisake sangu roti jroning andon laku. Mbok menawa ing kahanan ati ora kepenak gek-gek didukani sang guru merga lirwa, mengko nek keluwen lan sapiturute ndilalah Gusti Yesus kok ya ngendika supaya para murid dipadha waspada marang ragi wong-wong Parisi lan Herodes. Dipadha waspada lan awekanana tumrap ragi Herodes lan ragi wong-wong Parisi. Pangandika dalem kaya mengkono kaanggep nyemoni mring kurang tanggapi para murid jroning sumadya sangu kanggo lelungan. Kamangka Gusti Yesus ngersakake supaya para murid temen-temen padha siaga lan waspada marang bebaya pengaruh alane wong-wong Parisi lan Herodes. Gusti Yesus migunakake tembung ragi minangka simbol utawa gegambaran bebayane wong-wong Parisi lan Herodes. Dasar panemune yaiku menawa ing kalodhangan liya Gusti Yesus uga nate migunakake tembung ragi kanggo nggambarake ayahan para murid supaya padha nggawa pengaruh becik jroning urip bermasyarakat. Kowe mono ragining donya. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 13 ayat 33. Marga antara kang dikersakake karo tanggapane beda, mula Gusti Yesus semu duka. Apa kowe ya tetep ora padha mangerti mring daya kuwasaku? Bab perkara panganan kuwi ora dadi masalah. Pengaruhe wong-wong Parisi karo Raja Herodes iki lho sing banget mbebayani. Kira-kira mengkono pangandika dalem Gusti. Para tresna pelem kinasih, salah tampa ing prakara cilik lumrah ora kapigatekake jer ora ndadekake perkara kemata. Ananging salah tampa ing prakara gedhe bisa nimbulake perkara kang cengkah karo kang dikarepake. Menawa ora waspada, para murid bakal kepangan ragi wong Parisi lan Herodes umpamani. Sinau saka waosan dina iki, muga para pendherek dalem Gusti padha midhangetake sabda dalem Gusti kanthi setiti lan permati, saengga ora nambahi dosa sarta nimbulake cilaka, pepadha, marga tumindak, pamikiran lan cecaturane kang ora laras kepara cengkah karo karsa dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam yang Rama sayang putra tuwing yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit penget amrih waspada lan ngatos-atos mring pengaruh awon tiang-tiang ingkang kagambaraken minangka ragi tiang-tiang Parisi lan ragi Herodes. Kawula pitados bilih ngantos dumugi dinten menika taksih kathah tiang-tiang Parisi lan Raja Herodes ingkang margi ngendhelaken pamanggihipun piyambak utawi margi gadah kekajengan tartamtu tumindak cengkah saking karsa dalem. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.